Untuk mungkin ibu ngandap papringan Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim yang kerungu diwaca tenggen omah Sunati nggih sae gini mboten diwaca tenggen mantenan nggih sae wis mono sae diwaca tenggen tiyang seneng-seneng nggih sae napa namung setunggal diorakno boten anggo setok lho aja meneh kok nanggen wong seneng-seneng sedang tenggen tiyang susah seripat mawon tetep sae yakin cepot jenayah niku wis setengah jenayah apa maca Al-Qur'an ya ya arane kok maca Quran sendiri wong-wong iku delok iki lho ning tapi kaya ora ngatur senajan toh suarane lembut senajan toh syaire istimewa niku syair-syair nuwun sewu kaya upamane musik-musik Melayu dangdut pop itu syair diwaca tenggen tertentu beres boten mbok suarane melengking kados wau niku apa menjadi ya la maca ngono kuwi nang arep jenayah jan utawa cak telu ki bareng maca dangdut nang arep jenayah senajan suarane apik ngeten iki lagune sing menyedihkan suara rintihan suara tangisan ya ngamuk sing di rumah tetep ngamuk karo gemblung kok ini ora mutuk kalau Pak Lurah demen ora mutuk ndak ono wong mati kok malah diwacake suara rintihan nggih napa mboten pun boten saged niku ya teko dikatai maca selawat katai maca istighfar muga-muga saged Allahumma pun ampun dienggo gawe niku wae iku bahaya itu utan iki ora krasa lho damel dalem atusan yuta bahkan saged ana sing miliaran aku mau arep gawe gunung kagane kena bali nyambut kira lah oh kok jadi nah lunga le lunga mono luwe pake luwe rada si kembang apa Banjur kepiye anu ae barang muni yo iya ya mesake lagi sekali buruk eliu muni kok gawa rada si kembang astaga niku maneman Bu dalem apik-apik malah gawe glendeng wonten niku kula ati-ati temenan kula ketok masuk niku to wong wadon iki jane kon muni apa lezo aku muni lezo temeneh wong limo dadi siji ngeri wong limo niku nggih jenengane kan yen niku wae Yutun Mbak Sri Nur terus kapare dadi apik muga-muga setipar pun ora rampung sing nomor kalih awak dhewe dadi wong tuwa niku Raden Cahit Sunan Kalijaga Wali Songo damel gambaran kontilu kaya Raden Werkudara ya Raden Bratasena satriya tanah Jawa kang bisa ngunggahke swarga wong tuwa sakloron mula duk nalika sakmono ana lakon Werkudara suci ngene mboten niki temen kali panjenengan terus setunggal satriya sing istimewa biru senajana bisul ora iso unggah-ungguh ning putrane lho dadi satriya kabeh bahkan ada yang menjadi raja lak nonton ta niku Putra Ngasta Ratu ana ing Pringgon iki Bu timur ayo do tiru kaya sipate Werku sing nomor 1 malah iso ambles bumi lah kacan dulur kali Jambe kok duwe anak iso ambles bumi tetep sugih ora seneng gasir kok gasir tepi lawan nyolong lho boten nang gasir duwe modal
nebaki telo. Tetep dadi kok. Nah, nek iku 16 gitu. Cek telane wah sing ngono gede jiwa. Sekitar semene kintal, semene ton. Mlebu ambles bumi, laku untuk sapi pae. Tak perlu kayak nguyu kaya mana. Lan sing boten niku boten cerita ngoten. Maksudipun awak dhewe nek kepengin putrane apik-apik dadi satriya, Werkudara. Kiblate bahasane Jawa ngoten. Ngoten. Niku nggih tuntunan agama saka paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana Raden Werkudara napa? Rina wengine kan gegem jimat. Niku nggih istimewa meneh. Jimat sing ora iso ucul. Niki lho, ora iso dilepaske, Pak. Kuku panca maka aleres. Kuku kuwi makna iki nggih Mas Maimun melih. Allah yarham. Kuku niku kukuhna, panca kuwi 5 naka nggone ibadah. Salate ampun dipun tinggal. Ngoten. Repoto kaya ngapa salat niki mboten kene dipun. Pemeneh piyambak wong lanang, Pak. Mboten nonton alasan wong lanang niku kok ninggalke salat. Niki kecuali ngudur sing secara syar'i, wong wadon, makan bulan dan lain sebagainya. Nggih mboten. Oke dhewe lelungan mau kudu qadha, kudu jamak kok. Nek pancen pun mboten saged ngadeg nggih napa kedah salat kudu. Senajan kali lenggang, mboten napa-napa. Lenggang. Non itu. Kalau sakit jakong kon taruh kon sewu, kon sewu mesti kon taruh kata-kata itu. Kalau sudah kata-kata, mungkin taruh ketip. Bisa itu wajib. Ketip dan dunia bisa. Lah nek pun mboten saged ketip-ketip, A1 nek niku pun tetep kubah resik kosoki butel salati. Jadi tak dari dipun butel saja. Nek muga-muga. Nah niki lagi. Nek umur awake dhewe ngoten iki. Umur-umuran awake dhewe. Sing larene kula tak jaluk kanthi santet. Adi-adiku senajan kowe seliramu mungkin ana sing ora mambu pondok, orang nganggo ora mambu pesantren, dendeng kaya ngapa nang aja ninggalke salat. Iku pilih ngene. Sak niki lak nuwun sewu, cobi mangkresan. Musala, masjid, isine nggih namung wong-wong sing umur keten-keten. Nggih mboten? Rumangsane iki jamaah kene model sak niki iki kanggo wong tuwa-tuwa kok. Sing nom ora perlu. Mula niki gamblok monggo pemudane. Ayo kita gerakkan untuk menjadi irmas lah minimal atau BKM Badan Kemakmuran Masjid maupun mushola. Muga-muga saged napa. Alhamdulillah. Salat niku wonten estu. Awak dhewe niku nalika nindakake salat batik awak dhewe niku nembe rembugan dhateng Gusti. Kalen nembe rembugan. Tapi sifatnya Gusti ku Masya Allah. Nalika kawulane gawe dosa, Allah ngumpetke kok. Apa meneh umat patuko dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu umpetke. Kula ngasih timbul nek sedulurmu kok gawe Allah, sedulurmu kelakuane apik aja mok kelakuanmu Allah aja mok siar-siar. Ngoten to nika. Temen nek sedulurmu kancamu ana kelakuan kurang apik aja mok siar-siar. Wong sifate Allah mau mboten niat-niat. Estu. Lah upama kawulane Gusti kok alane disiarke dibuka. Alah jenengan weruh kula. Alah saya itu doblek. Ya untung ketika ditutupi. Alhamdulillah. Ini ketara rada ngono. Gini mboten? Niki ning nalika kawulane Gusti nembe salat Gusti niku nyiarke karo malaikat. Delok kae kawulaku, delok kae kawulaku, kek sujud karo aku, delok kae kek rembugan marang ingsun. Kula tenang, aja wani-wani ninggal. Pun muga-muga saged kepeling kita jenengan sami. Amin Allahumma.
Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya sholat bagi orang mukmin sebuah kewajiban dalam waktu yang sudah ditentukan. Pun sholatnya itu lama. Sama lagu favorit Puluh Warjo. Gitu? Lagu ini ada serum. Asik. Dikasih dibuka, dikasih ambil ini, dan jekir. Helingono sholat limo ojo mo tinggal no. Jadi jawab ini masuk kurang lah. Ngomong helingono sholat limo ojo mo tinggal no. Bejak mo tinggal no. Tapi malaikat ini kamu malah kau ninggal sholat kok. Isa subuh luhur asar uga maghrib. Terus lagi balik. Sakwise salat aja lali nggone ndedonga. Ya sampai tenan iki suara. Ngeket iki. Nyuwun marang Allah zat kang kuwasa supaya putra bisa urip kabeh mulya. Ayo Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ayo sama-sama dikira-kira sholatan. Sama dikira-kira sholatan. Daimatan bitawami mulkilati. Islam isa subuh luhur asar maghrib. Islam isa subuh luhur asar maghrib. Bintake senajan repot iku wakatune. Ayo Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Kadadama bila sholatan kadadama bila sholatan daimatan. Sepisan malih Mas. Salat iku dawuh Allah kang utama. Limang waktu aja ngantek semelekno. Iku mono bakal jejeging agama. Ayo Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Asik ada nama pikir bilang sholatan. Ada nama pikir bilang sholatan. Naimatan bitawabi mulkilabi.
Sallu ala Nabi Muhammad. Pun Pandhawa oleh loro iki kurang telu. Muga-muga dereng iso ngantuk nggih. Ya ngantuk menika kebangetan wong awan-awan. Sing nomor 3 sakwise Raden Harya Werkudara ya Bratasena, nomor 3 Raden Janaka. Lah niki Pak istimewa. Istimewa. Raden Janaka niku satriya, Pak. Mboten ratu. Mboten ratu. Ning tegak turune kabeh dadi ratu. Istimewa to niku. Awit saking Kangka Wijaya dumugipun Parikesit. Niki lak suatu suri tuladan. Kula nek wonten sing cok ngendikake nek wong Jawa ngendika kacan ora ninggal anjaran niku lho. Jawa ngoten niku wong sing ora ana wong Jawa niku apa 2.300 ton luput. Kok nyatane duren mriku niku kula wingi takon teko Kalimantan. Ora ada penting kok. Duren ngandhap niku kok